Ayo mangga Pak sing duwe perapatan celeng. Pak Kumsin. Sawang nikmat anak perapatan yang minangka dadi berbatasan desa Celeng lo bener arane ibu tinggal lancaman pengene desa Celeng di sawang-sawang dalane bapakku mesti rame pisan iya nih setomplate Pak Kumsin. ya wesipun ning perdagangan sore Jumat iku pasaran wong saiki bapakku mesit kudu ngerti ana dalan mengetan marani kali ombake memana kegawa memene ora apa-apa sing penting laksana cita-cita bapakku mesin sedaya mamae Pepi ning batesan desa Karanggemah mamae Pepi ning kono krungu maranayaga rombongane organ dangdut mimi cici mamae Pepi Bapak tuane bocah sunat bikin kus lagu ke sawang nikmat anak perapatan yang minangkan Papa Ali jadi perbatasan desa Karang Tengah lo bener arane Papa Ali laksana cita-cita Papa Ali sampeyan Papa Ali sing paling eman Papa Ali sayang aning kono Mas Andi krungu paranaya agak ngebos berat Mamae Pepi sayang wong saiki sampeyan kudu ngerti Pak Haja ana dalan Pak Haja marani kali ombake memana kegawa Mamae Sulaini sayang Mama Sulaini sampean sedaya padang rumua Mama Sulaini ning kono krungu paranayaga Mama Sulaini laksana cita-cita Mama Sulaini
sing penting laksana cita-cita. Raga. Oke, Mama Sulaini.